Akeh para suami sing metu omah muter-muter tanpa tujuan sing jelas. Keter arep ngapa? Cuman mikir primen carane balik bisa nggawa duit kanggo jajan anak-anake, kanggo skincare bojone. Sing penting metu bae. Wong sini omah ora perlu ngerti. Paling disangkane yang layap. Padahal ta sing lanange lagi mumet. Malah ana sing sampe nangis ora mampu ngomong apa-apa. Ana sing belok mari omah sedulure, lurusi liyan duit. Ana juga sing ora wani balik karena orang gawa apa-apa. Wong lanang pikirannya stres asline. Mulane rata-rata wong edan kuwi akehe wong lanang. Soalnya wong lanang kuwi kadang keter pan cerita karo sapa. Wong wadon kuwi gampang curhat, tapi wong lanang kuwi ora bisa curhat. Arep curhat maring tanggane malah dipoyoki. Arep cerita karo bojone malah ditomongi. Dipendem nyesek ning dada, ditokna merusak suasana. Kanggo wong lanang sing sabar ya, Lik.